Duh, kesupen kula, Pak. Ayo, kowe diajari lho, lali. Jroning taman. Terus pripun, Pak? Katon Edi Peni. Lah, wis. Among kang ora ya. Wis to sak ikhlasmu wis ndang. Among kang mandha aning jejantungku sateruse rino wengi tansah dadi hati kapan tak pandang manjing jeruti lamrom. Nah, wis. Saiki bacutno langgam ngono apa? Memanik apa-apa cah loro ya? Ya. Nggih, Pak. Kentenan ya. Apa kentan ngono? Apa-apa? Tembang kangen. Tembang kangen. Nggih. Oh iya wis tembang kangen. Atista siap? Nggih. Oh nggih, siap. Oke. Sampe daleme ndi to, Nduk? Kuidul mriko. Heh? Kuidul mriko. Karo segara kidul ngendi? Sing ngidul neh. Kebablasen, Pak. Bablasan. Nggih. Nggih. kebablasen. Disane ngendi? Namine Belang. Heh? Namine Belang. Belang. Nggih. Oh, kecamatan ngendi? Bungkal. Oh, Bungkal to. Nggih. Lho tanggane iki no, Mbak anu iki no, Nggih, Najwa iki no. tanggane Oh, Mbak Najwa. alah. Ngkur kono wae kok gewidul jare. Ayo. Yo, tembang kangen kunjuk mempelai berdua Mas Widu dan istri. Yo, dados.
persembahan putri-putri murid dari Mas Widu. Wah, elok. Apik kabeh. Apik kabeh lho Mas Widu. Nggih niku murid kula niku. Aja digarapi terus ndak malah gelo. Gelo piye? Wah, Mas Cahyo tak undang ngoyo-ngoyo bae gur ngumbahi aku. Ora apa-apa jenenge seniman iki raket supekete ya kaya ngene iki. Ha iya. Ana meneh pamundhut ana. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nggih. Wilujeng dalu Pak Dalang. Kula saking grup karawitan Sri Muda Manungga, alumni SMP 1 Ponorogo, mewah SMPN 1 Kauman. Putra siswa saking Bapak Haryo Widu Sulaksono, nggih. Badhe nyuwun langgam dadi ati ingkang nyekar Mbak Winong. Wah iki cah SMP ya ngerti wong ayu bareng iki kan. Nah iya. Genah iki lho. Nyuwun langgam dadi ati ingkang nyekar Mbak Winong. Wah. Elok, yes Ben. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya. Anak generasi penerus. Anak hebat adalah anak yang selalu ngegulang karo kesenian lan kabudayane wong Jawa. Ya. Wis tutupno adik-adik utawi anak-anakku kabeh klebu sing mayang sore mau lan kabeh generasi dalang anak, dalang remaja ing Ponorogo. Ayo, pokoknya berlomba-lomba untuk belajar meniso mencapai kesuksesan. Ya. Winong, ayo berdiri. Nah. Arum dalu nggih nyupoti Mbak Winong Nawangsih saking Tulungagung. Yo. Yen genduk Umi karo Atisya kemau iki siswane Mas Widu. Yen iki sapa sing ngajari sampean nembang, Mbak Winong? Kula riyen pertama kali niku guru kula Mbah Wangsa Subagyo. Oh, Tulungagung. Nggih. Oke. Terus Kalih Pak Kacuk. Hah? Kacuke sapa? Pak Kacuk. Nggih namanya Pak Kacuk ngoten niku. Asmane ya Pak Kacuk ngono to? Nggih. Wah, cilaka lek nganti Pak Kacuk petuk karo Bu Nunuk iki kok. Iya. Ya wis ora apa-apa. Ya, Ki lho, adik-adikmu sik SMP kabeh wis ngefan karo sampeyan lho Mbak Winong. Kuwi saka SMP 1. Oh, alumni to? Oh, alumni. Ning sik nom-nom to iki? Oh, nggih iki lho ditresnani karo para alumni SMP 1 Ponorogo karo SMP 1 Kauman. Lho, ya kaya ngono kuwi. Nggih, matur nuwun. Ya mek matur nuwun tok ngono. Nah pripun, Pak? Ya terima kasih atas apresiasinya. Nggih, terima kasih atas apresiasinya. Terima kasih sudah apa ya? Itu sudah nonton saya. Oh iya. Sudah ngefans sama saya. Itu saya terima kasih sekali. Tanpa Anda saya bukan siapa-siapa. Oh iya. Apa artinya Anda tanpa saweran? Ngono lho.
Malah diurak-arik ora. Jangan lupa follow IG saya. Wah, ngono kuwi. Iki pamundhute sing dikersake ya kuwi dadi ati. Engko sak bawane terus dadi ati digarap sak rambahan langgam, yang kedua digarap cara sanggabuana. Wah iya. Terus tak kuntak dendur, tak tak turun, tak kuntak blok tung, tak turun, tak kuntak dudah. Ngono ya. Iya. Ngono kuwi. Iya, bawane apa nang? Asmarandana mawon, Pak. Asmarandana. Nggih kan pas gegarane wong akrami niku lho, Pak. Oh iya, diaturake marang mempelai berdua. Nggih. Yo, Yo, Nduk, Winong. Gegarane wong akrami dudu benda dudurupa Mas Sulama kancanana, Mbak Winong, Mas. Iya, iya. Mesake mergo renek pelawake iki. Ha iya. Anu bawa wong loro ora apa-apa, nggih. Ben mandek ngene anu, Sul. Sak ana lek mandek ngono. Iya. Selamat malam, Besti. Niki Besti kula lho, Pak. Iya ta. Nggih. Sing Teng kok pundi? kongkone kuwi ya. Mboten nek kula ajeng teng pundi, ngoten niki sopir. Sopir sak mobile sak bensine ora sampean iki ya tegel ora. Nggih. Mboten kan niku apa ya? Apa? Napa bentuk persaudaraan. Iya persaudarane kok manfaatne tok terus kok ya. Kowe diambung ya ora gelem pole. Lek Sulama ya ora gelem to ya sampean. Mboten gelem nolak. Waduh. Mboten gelem nular. Nolak iya. Bacotno ki mau anu. Ayo. Among ati. Adepe iki lho, ben kaya toprak kok ya. Anu. Among. Nah, ayo. Ayo Sul, pokoke sing los ya Sul, ayo. Among ati pawi tane. Jajal anu jejer ana madhep rene cah loro. Ya, jejer madhep rene. Lah, waduh. Jan luar biasa. Kaya Batari Supraba nuntun mbeke. Apa-apa sabar. Yo. Luput pisan kena pisan yen gampang luwe gampang. Ayo nang, ayo karo ngrayu aja kaya wong neng-nengan ngono, ayo. Yen angel angel Sul, kowe iki dirayu malah wudu piye? Kemasamu najis kok piye?
Bareng ayo. Banyol mboten Pak. Hah? Ora banyol, ning romantismu ketokno ngene iki. Ayo berdua, ayo. Ayo kok. Iya, beneran iki. Iya, beneran. Iki dipirsani piye akeh di streaming, dipaske. Tan, sul, tan. Ayo nong, tan. Nah, ji ro lu. Tan. Piye to iki? Sul, tan. Nong. Tan. Nah, ji ro lu. Tan. Wo, enek swara tanpa rupa bae iki. Raja Mala to? Pengen bawa dek. Ayo. Joget Pak, joget. Iya, engko. Ternyata niku wau Mas Danang, Pak. Ternyata niku wau Mas Danang. Mas Danang Sing sapa? griseni niku wau lho, Pak. Ora mungkin Mas Danang. Lho nggih, Mas Danang Kali Mas iri. Udin. Mas Mas Udin. Ngawur ae ora. Mas Danang ya paling ora sosok Dara Kawekas. Ngono. Yo. Tan kena Mula angon rasa, sawang-sawangan sing kok gen padha. Ayo. Ayo. Aja egois, kowe kudu saling apa kuwi jenenge mengalah, menerima, serasi, ngono ya. Tan kena ati numbas arta Sampeyan karo manten kakung ya kenal Mas Sulo. Mboten. Oh lho. Sampeyan biyen SMKI mboten? Nun nggih. SMKI. Lho Mas Widya SMKI iki? Lah mboten kenal pripun? Mboten kenal to. Oh ya wis rasa becek berarti sesuk ya. Ora kenal sampean apa langsung kuliah ora ngangge SMA mbiyen? Nggih. Oh layak iya. Ya wis sampean saged pinarak nguwati girong nang kono mesake. Ayo, kaya apa nggih. Ya nang diaturake rong ramban. Yo, dadi ati katur marang temanten kekalih Mas Widu. Ya, Yuk, winong. Karo suaramu lho, Mas Dorin. Ayo, saiki sing yuk, sinden sampean sing yuk ngono ndang. Tulung sing njaluk aku kok, adikmu lanang.
Ora gelem. Ya ora apa-apa. Sing penting udane terang. Ha iya. Iya. Nggih. Ya nang. Awas, Mas Tlonteng, yuk. Hei. Apik tenan. Dan Sangga Buana Ngijowantah. Wes elok. Penyanyine Mbak Ririt Rengganis. Apal kowe. Apal mbiyen penggemar kok. Ugi menika wonten awala melih saking dulur-dulur PSHT. Muneng nggih. Nggih ngersakaken cewek gaul. Wah. Jalan mboten niki. Jalan nggih. Wah, nggih. Nggih. Mbak Tutik sing iso ngrampungi iki kudune. Ayo. Saking PSHT nggih. Lan insyaallah benjang kula sak kanca sowan wonten ing pusat PSHT Madiun tanggal 24 September. Wah iya.
Mas Cahyo kon tadi. Pak Likur, Mas. Mas Cahyo. Nggih. Anu bibar cewek gaul mengke wonten pisumbangan saking Pak Anto Wijaya wonten. Oh, ngaten. Nggih. Nggih. Badhe nyumbang lagu ngoten ngendikan. Lagu napa Arto? Nggih lagu nggih nyawer. Oh iya nggih. Nggih, siap, Pak siap. Anto Wijaya. Siap, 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 Mas Widu. Nggih, siap, siap. Ya Mbak Tutik, ayo nggih, golek isik cakepane. Setemu rong? Betul kepean angsal. Oh, boleh, ora apa-apa wong. Lah lali ya Pak ya ya. Ngomong presiden maca ya ora apa-apa, sampean maca ya oleh. Ayo, Saka akeh tembang. Ayo, nggih. Kalian informasi kagem para sutresna budaya, penonton wayang Laladan Ponorogo kadang bakul menawi teng mriki mangke kirang marem mangke saged nyusul malih tanggal 30 Juli hari koperasi ingkang mapan wonten ing KUD Sawo Ponorogo. Wah iya, ngono kuwi. Ya. Ya Tik, berdiri Tik. Ayo, coba kaya apa? Nggih. Ya Tik. Nah, nggih. Saking kadang-kadang PSHT nggih, nggih. Hanjeh. Wah, Tutik gleleng saiki ora. Hanjeh Pak Cahyo pripun? Saiki ora gelem bareng bis saiki njaluke bareng dalange kok. Nah, wis. Hanjeh kedang ngoten. Iya. Temenanan bocah lari ora umum tenan nggih. Wis ora umum pokoke nggih. Wis ketemu Tik catetane. Sampun. Oke, yuk diaturake yuk. Cewek gaul dados.
Pokoknya matur nuwun yang sebesar-besarnya untuk Mbak Tutik menjadi dewa penolong malam ini. Ya jalan ini sing nembang mau bukesi cewek gaul ora iso genah. Ayo, mergo ora tau digauli. Ayo takon kuwi elak. Sinten Mas Widu wau? Pak Anto nggih. Monggo Pak Anto Wijaya menawi badhe paring pisumbang dana suwanten. Iya, nganggo apa jenenge numpak sepur ya nggih nyupati Pak Anto ya. Sugeng dalu Pak Anto. Nggih, sugeng dalu Mas Cahya Kuntati. Wah nggih. Matur nuwun kepareng ngregengaken ringgitan dalu menika kanthi dana swanten. Nggih, nggene kanca mulai alit. Nggih ta? Almarhum Mas Edi nggih. Oh, makaten. Nggih. Keparengipun badhe nyekar menapa, Pak? Badhe duet. Duet. Nggih. Badhe duet kali Mbak Kesi tapi wedi kali jenengan aku. Nggih. Lah niku pun anu ya, Pak, pun kasepuan ya, Pak. Sing enom-enom niku lho, Pak. Nggih, lagune mengke kempling diterusne pop raon. Nggih, kula pilihne nggih. Nggih. Anu bir kita. Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nggih, sugeng dalu para tamu undangan sedaya kali para penonton sedaya nggih. Nggih. Sekecakaken anggenipun lelenggahan sinambi ningali Mas Cahya Kuntati. Nggih. Nggih. Ya bir. Nggih untuk Mas almarhum Mas Edi semoga husnul khotimah nggih. Amin. Saya nggih. Untuk mempelai berdua selamat menempuh hidup baru semoga bahagia. Amin. Dan semoga menjadi pasangan yang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Amin. Nggih. Ya ndak bir. Ah, wis ngancani Pak Anto nggih, kaya apa? Rondo kempling. Nah, monggo. Bukanipun cobi saking napa niku kibot ingkang dipun wakili Saron, monggo Mas. Ya. Celong-celong-cling ana kaya. Nggih. Ayo. Monggo, ayo. Pak Isogel ya, nyoba. Nah. Tindak pundi bayu badhe tindak pundi katingaren tindak wae ra numpak taksi dhewean apa ora wedi timbang nganggur kula purun ngancani
wae apa itu ben wong lekan oleh momongan iki blonjo napa mbak yu badhe pindah Ampun lemas sampean ampun jiwa kula rada anyaran ditinggal lunga awan-awan lunga blonjo ning pasar pae perawan rondo kanggoku rapate penting Sing Semarang Mas tuku gelang apa anting-anting Joso Malang ya ben rada Rau layar, raon. kadek jawe jebul wis sore kowe tekel apa katon awe-awe prayogane becik kali wae dene esuk tumangkan nyambut gawe. Ya, terima kasih. Sembah nuwun Pak Anto. Sembah nuwun. Nyawer apa? Nggih no Pak. Harus. Aku sungan karo Mas Cahyo. Allah, Boten. monggo. Nggih, nderek jenengan mawon, Pak. Nggih, nggih. Lah. Pak ampun repot-repot ngoten niku to Pak. Kancamu pira kanca? 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 Sing warang kono tok. 7 Pak. Enam, pitu, lah. Padalange ndak ya. Lah niku sisane pripun Pak? Ki nyang warung iki. Sembah nuwun nggih Pak. Matur nuwun Pak Anto, mugi-mugi dados amal kesainan panjenengan nggih Pak. Nggih, sehat selalu. Nggih, matur nuwun. Ya Nduk, iki wis wancine mbacutne gelaring cerita. Ayo tak dherekake, Mak. Rerakit bebarengan. Yo.